Salam, salam. Tenang, kowe iki wong wedok berik-berik kowe wedhus. Yo dikawekke. Cek kuliah sampean. Mboten. Lah saiki wis rabi. Dereng mengke mawon. Oh, rabi engko sik. Rondo lambemu iki lho. Kowe iki ora ngerti statuse wong muni ronda, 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 ronda. Dirabi pitambuh engko. Wis ngene Pit, selawatan apa sing apal Pit? Iso sak juta. Refe mawon, Gus. Heh? Refe mawon. Apa wi? Maksudnya selawatan tapi refe mawon. Ora ya selawatan sing lengkap apa nariyah apa tibil kulub apa fatih apa selawat badar apa selawat apa ngono lho. Munjiat ya kena. Rauhi fidak, Gus. Apa wi? Rauhi fidak. Wi kosidah wi. Nek sing selawatan ra enek. Kaya aku ndiki muni ngono ning Ponorogo ya enek yo an. Eh selawatan. Apalmu apa? Iku-iku. Beh, bocah tolol lho. Wabil khusus panjenenganipun Gus Apang, Habib Ja'far Assegaf, Ustadz Ali Maksum, lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir, wonten Bapak PJ Bupati Jepara, Bapak Edi Suprianta, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Dandim, Bapak Kapolres Jepara. Ini ganjaran niku dobel-dobel. Ndongakne wong tua, ndongakne tiang sepah, niki pun ganjaran. Ndongakne wong tua, bekti karo wong tua sing wis ninggal, kula nyuwun tulung aja rame ya. Ngurusi parkir rame. Sing dodolan ramandeg-mandeg. Kik nyapa mang mobilnya dilebokne barang ibe. Bon, wes ora usah bengok-bengok, Pak. Niku, Pak. Ngaji sik, wektune ora suwi. Nah, bon. Iki apa to? Iki lapangan apa tegalan apa sawah ya? Eh? Lapangan kok cuwilik men. Lah nggih. Masyaallah. Nggih, jembatane ngowering-ngeri wedi nek mobilku nyemplung aku mang, Beh. Ya dilebokne aneh-aneh jenengan. Lah uji nyali apa pengajian jane. Lah nggih. Pun. Alhamdulillah. Tak lanjutne ya aja gemrungsung sing bakulan lereno, Pak. Wektumu wis ket bar magrib mang lek bakulan. Kenemenen wae nek kedonyane. Ah, wis nek wirawiri wis. Lingguh, lingguh sing dodolan lingguh. Ah, wis wae ngaji. Foto wirawiri wis kok nggih apa? Wis, lingguwa. Wong-wong iki lho mesakne rondo-rondo pengin nyawang wong ganteng. Heeh. Ora pengin nyawang tukang foto elek-elek iki nyapa. Wis. Risih hak panggah wirawiri ya. Pun nggih. Dadi dalu punika niku ae kabeh niku bejo. Pertama cara ngomong nih ganjaran entuk ganjarane ndongakne semuk min semuk slim. Terus niki sing dadi anake sing almarhum ingkang didongakne niki ya entuk ganjaran. Mari kuwi perkumpulane ae alhamdulillah berada pada bulan yang dimuliakan oleh Allah. Inna iddatash shuhur indallahi 12 shahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya bilangan bulan niku ana 12 wulan. Di dalam ketetapan Allah nalikane Gusti Allah niku nyiptakaken bumi kalian langit. Jadi wis dijedhok dalam 1 tahun niku ana 12 wulan. Minha arba'atun hurum. Dari 12 bulan niku wau enek patang wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Lah alhamdulillah AED iki mlebu sing nomor 4 iki. Jenenge wulan Rajab. Wulan Rajab niki nggih acara sae, nggih selawatan sae, ndongakne tiyang sepah sae, ngekholi tiyang sepah sae, kirim donga, ngundang tangga tepalih macakne tahlil, wong sak lapangan nggih sae. Pokok nglakoni amal soleh sae sanget.
Lah dampaknya apa? Efeknya apa? Nek ae gelem kumpul-kumpul ngeten iki. Dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Aulia, kula yakin wau nalikane tawasul mesti diwaca nih Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nalikane tahlil kalih ngrantos kula dugi wau niki mesti diwaca nih. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku nek matur wulan Rajab niku ra'e teng mriku dimaknani rahmatullah. Artinya kok enek wong Jepara gelem kumpul-kumpul ket mulai nom, tuwek, prawan, rondo, dudo, garangan-garangan wati. Ket mulai sing duwe dhuwit, duwe jabatan sampai ra duwe apa-apa. Ket mulai sing Islam sampai Islam KTP. Islam KTP wonge teko. Nah, biasanya ning sor gedang ngono lho biyane. Nah. Bosor panggung tibakne Islam KTP malahan. Heeh. Layak untune murup disangka kene. Lah kabeh wong lumpuk kok nglumpuke niku ning wulan Rajab. Nglakoni amal soleh, insyaallah wong kuwi mang bakal entuk rahmate Gusti Allah. Wong niku nek entuk rahmate Gusti Allah penak. Dekengane pusat wong kuwi susah. Dilalah kumpul-kumpul ngeten iki entuk rahmate Gusti Allah mulih susah ilang. Dilalah diutang, utange bek sak gulu. Wis sirahe mumet rasane kok dibleki bataku pitu. Kok malah sing utangi mati. Iki wong utang ra tanggung jawab ya iki lho. Nah, sing utangi malah didungakne mati. Weh biadab weh jenen. Lan dilalah nek wong kuwi mang mari kumpul-kumpul mari pengajian ngeten iki kok entuk rahmate Gusti Allah. Insyaallah mulih niku wau ya entuk dalan piye carane nglunasi utang-utang niku wau. Mulane kadang tiyang niku nek barokah kumpul-kumpul ngeten niki sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al jamaatu rahmah. Uang niku nek gelem kumpul bersatu dalam satu kebaikan atau majelis kebaikan rahmat Allah akan kumurun. Mulane kadang di luar logika, mangkat masuk angin. Moro-moro lingguh ning lapangan padahal sore ya udan. Bokonge yo jebeber njaba jero. Tapi alhamdulillah mulih iki yo tehes, yo ra ngantuk ngenteni kiyaine ra teko-teko yo ra ngantuk. Kadang nek ngenjringgen ket jam 8 isuk. Jam 4 diendangi dindih kancane. Sing tukang ngendih ngen wonge teko. Biasane kudung coklat biyane. Heh. Lah iya nek lanang sing ra tau sempakan iki lho. Lah. Biyane ning sor panggung ning ngarep lho bocahe. Lah. Dadi nek uang entuk rahmate Gusti Allah gampang. Kabeh ditoto karo Gusti Allah. Barang-barang sing angel iki dadi penak kabeh. Melakno kaya masaih-masaih kados kiai-kiai niku. Awan isuk bengi niku nglakoni amal saleh ora enek perkara sing angel, kabeh gampang. Wong lagi mumet-mumete ngeten niki wis enek sing mikir politik, enek sing mikir tanggane, enek sing mikir bondone tanggane. Enek sing mikir jodone wong liya. Enek sing mikir bojone tanggane barang. Wong iki teko. Nah. Sing kopiahe menceng iki lho biyane. Lah. Sing dipikir ya teko. Nah, biasane sing klambi ireng kuwi. Lah, wis rasa jawil-jawilan. Ya awakmu lho. Lah. Niki kok gelem kumpul-kumpul teng majelis sae ngeten iki insyaallah. Uripe kabeh memang bakal ditata karo Gusti Allah. Terus mantun niku mantun rok purwe napa jim. Jim dawe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani maknane judullah. Kedermawanane Gusti Allah. Mulane nek wulan niki Masya Allah. Mboten kok berarti Gusti Allah niku nek wulan sakliane Rajab mboten luman mboten. Ning nek wayah Rajab ngeten niki. Nek bahasa kula karo garangan-garangan Blitar niko. Gusti Allah lagi promo ganjaran. Semisal enek gebyok ning Jepara. Biasanya regane 15 juta sampai 20 juta. Wong Blitar bodho golek gebyok. Dilalah enek info karo Pak Dandim karo Pak Kapolres disubsidi.
15 juta malih karek 500.000. Kira-kira uang rayano mboten. Kuwi tenan, bisene iso dikeki gebyok kuwi. Ya ora? Tenan sembarang kalir iso dikeki gebyok, dikeki ukiran. Lah wis kok adepne rono lho. Penak. Gumun aku ya lampu iso didepne rai ngene. Aku iki peteng pah ketok ganteng tenang ae, ora usah khawatir. Wis asline ngene iki. Iki nyapa iki babon-babon. Sorak-sorak. Lah, jim kuwi maknane judullah, kedermawanane Gusti Allah. Gusti Allah loman banget. Nek wis mlebu wulan ngeten iki, niki loman. Dadi promo ganjaran. Ora ning panggunge nek sing ngaji dhewe. Suarane kemrecek kok. Dadi jim teng mriku niki maknane judullah. Gusti Allah lagi loman-lomane. Aku menengi ora kok lali ngono, kok kira ngaji hafalan pil dacil lho piye. Oh ya diedelmu kliwat tok. Aku iki risi nek wis adoh perjalanan awakku kesel ngono teko nggen ngono wong karepe dhewe ngono awang-awangen aku iki. Mare ya adoh tenan omahku iki. Nek aku iki ora tau bandrol ngono lho. Dadi mulakno engko nek barno karepe dhewe ngene iki malah rada awang-awangen. Tapi wis ora apa-apa mesakne jamaahe aku. Mboten sing ning panggung barang ngene kadang kan wong ra urunan melok munggah ngono to. Heeh, mulakno aku risih. Lho, nek sampean roh ngaji ku ning Jawa Timur ora tahu Pak aku ning panggung wonge akeh ngono. Wong ora urunan, bareng kok mek gembreneng ning dhuwur. Terus ge nyapa. Aku ora kok baturi ya ora apa-apa. Butuh kuwi ngaji karo jamaah ngene iki lho wonge kelas-kelas lho ngesori lho. Karo tuan rumahe, ya to. Lah. Mulakno jim teng mriku maknane napa? Judullah, kedermawanane Gusti Allah. Gusti Allah niku lagi loman-lomane ngeten iki. Mulakno ya Allah, kowe maneman tenan. Kok awake dhewe sampai wulan Rajab niki wis kliwat, niki jane maneman tenan. Imane mantenan kok awake dhewe iki ra kober nglakoni amal saleh, mulakno garangan-garangan sing kulinane mendem. Kowe kok cah mendu. Nek wulan Rajab kok panggah mendemi. Wong iki lagi promo ganjarane maneman. Wayah majelisan ngene iki sing kulino nyopet, rejep-rejep nyopet. Copet tak omongi libur sik. Ngeslot preyo sik. Emane-eman judullah kedermawanane Gusti Allah. Kowe nglakoni amal sitok. Kuwi dibales karo Gusti Allah luar biasa. Luweh akeh banget. Niki jenengan gelem dongakne wong tuane panjenengan, niki dibales karo Gusti Allah donga sing luar biasa. Judullah. Mantun niku mantun jim hurufe bak. Bak niku dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani maknane birrullah, kebaikane Gusti Allah. Mulakno dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, man amila sholihan min dzakarin au untha wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Wong niku kok gelem nglakoni amal soleh, baik kuwi wong lanang maupun wong wedok. Wis amal soleh niku rawenarna mawon. Sing sugih ora oleh kemlelet apa dikira masane mek sedekah tok mboten. Nulung wong kuwi amal soleh, bahagiane wong itu halus surur, nglebokne kebahagiaane ngatine wong kuwi ya amal soleh. Ana wong curhat dirungokne, iki ya amal soleh. Wong foto karo jenengan bahagia, jenengan dijak foto merenges. Kaya aku terpaksa ngono kae. Kesel awake kok prethel, wah tangan diobat abitne kadang kuwokop wolak-walik. Kadang wis templekne bathuk, templekne pipi. Halah rada gregeten tapukne pisan pok ngono ae. Tapi nek jenengan gelem nglakoni amal soleh, kok kuwi iso nyenengne wong, bungahne wong. Syukur-syukur sing hubungane ibadah karo Gusti Allah, hablum minallah iki ya tata, hablum minannas iki ya tata. Falanuhyannahu hayatan thayyibah. Maka Allah akan menjadikan baik uripe panjenengan. Lah awake dhewe kuwi kadang uripe angel, uripe serba kesulitan. Anak kadang ya angel ditata, bojo kadang duwe-duwe titik mulih subuh nyanyi lagune mangku uler. Karaoke ning kutha kono. Wonge teko tapi aja banter-banter apenak aku.
Lah, kok jenengan niki wau gelem nglakoni amal soleh ngoten niku insyaallah ditunggu to kabeh. Amal soleh rena-rena. Koyok sing dadi bupati, amal soleh yang ngayomi rakyat. Dadi DPR yang makili rakyat. Dadi kiai yang nular ning ilmune, dakwah ning ilmune, dadi wong sugih ya sedekah, dadi wong ra duwe. Iki ya wis enek ula kae. Dadi wong ra duwe, dadi wong miskin apa piye iki ya nggih dungane. Pak wis Pak, awakmu krungu ora to diomongi ra oleh dodolan. Rasa ngalem, ngira enek sing tuku. Pak, cuma cak raro, karepmu piye? Ket mang masak kok jane enek-enek iki. Jane sone wis penak lho, enteng aku biyen nek sone penakne biyuh iki wis ra ngerti jam. Wis lingguwa. Ngalem kok winggaya kuwi. Wis, terus sawaban. Niki mulakno tak arani promo ganjaran niku. Kok jenengan gelem nglakoni ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wong Jepara iki mang ibadahe ditata, bektine karo wong tuwa ditata, sembarang kalire pokoke babakan positif ditata. Kemaksiatan ditinggal nih. Niki ganjaran tikal matikel. Tapi swalike kok mlebu bulan haram ngeten niki, jenengan nglakoni kemaksiatan annal maksiyah fiha asadu iqoban. Ganjarane ya tikel matikel. Mila masyaallah kula yakin sedaya ingkang hadir dalu punika pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala, hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mulane ya istimewa tenan, hawane mesti ayem arepa awan udan bengi pengajian ya ayem tenan. Karena ya iki bulan sing penuh dengan rahmati Gusti Allah. Bahkan para ulama niku nek ngarani wulan Rejab niki Syekh Abu Bakar Al-Bulhi niku nek dawaken Sahrul Rajab, Sahrul Zar'i. Jenengan pancen nek pengin panen-panen kesaenan pada bulan-bulan berikutnya atau hari-hari berikutnya, wulan Rejab iki full kangge nandur. Lah saiki angel-angel dhewe dilalah wulan Rejab diadep nek karo Pilpres karo Pileg. Ki apa-apa nek bangsa pilih mesti garai mumet. Bener ora? Garai mumet, garai cangkeman, garai kisruh. Muga-muga wong Jepara ora melok kisruh ngoten niku. Beda pilihan sak karepmu. Kabeh calon niku 6 kuwi sak wakile niku sae. Ning bar kuwi jenengan wis ora usah melok huru-hara maido ngelok-ngelokne ora penting. Sak pinter-pintere sing ngelokne panggah pinter calon-calon telu kuwi lho. Calon presiden telu, wakil presiden telu kuwi lho. Mulakno wong muslim sing sempurna, man salimal muslimun. Wong muslim sing sempurna kuwi mang wong sing ketika seseorang di sampingnya itu selamat dari min lisanihi wa yadihi, saka lisane lan saka gerak-gerike. Artine nopo? Cara wong iki ning sandingmu ora kok mumet, ora kok panas, ora kok jibek ngoten lho. Titik-titik ning kono engko cakruk warung kopi maido kono, maido kono. Beda pilihan tukaran gelutan. Sopo ae presidene panggah ngarit. Bener apa ora? Panggah ngarit, panggah tandur. Wis ora usah gumun, iki dibruwending sapa? Engko barno geger ngono. Lah iki PR ae dhewe wulan Rejab. Wulan Rejab niku nek poso apik. Sedekah sae. Ning nek ra kuat kabeh minimal lambene meneng. Rejab mingkem ora kaken mai maido tanggane nyapa maido kiwa tengene nyapa maido lurae nyapa maido wis Rejab niku tirakate niku tok insyaallah kok Rejab niku jenengan gelem nandur kesaenan Sahrul Rajab Sahrul Zar'i wa Sahrul Sa'ban Sahrul Suki Zar'i mlebu bulan Sa'ban sesuk iki wulan nyirami tandurane panjenengan. Artinya apa? Kebaikan yang sudah panjenengan tanam pada bulan Rajab, istiqomahkanlah. Nek wis jenengan istiqomah, wa Sahrul Ramadan Sahrul Hasadi Zar'i. Iki wulan jenengan panen saka apa sing kok tandur. Insyaallah poso Ramadan yo penak, ngibadah yo penak, traweh imame suwi yo ora pah-peh-pah-peh. Tapi nek jenengan Rejab iki wis ledah-lede ora ngawaki, aku yakin Ramadan sesuk jam 10 wis ge status info mokel. Ya ora?
Traweh kok imame kesuwen titik sapa to iki tuwek iku dumati meh akhir kaya ngene. Ngimami so wiayate dawa-dawa. Lah niku ngoten niku. Mila nek mlebu lan Rajab ngeten niki pun to, pokoke kathah-kathah nglakoni amal soleh semampune panjenengan, mantun niku akeh-akeh donga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Allahumma barik fi Rajaba wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Allah barik fi Rajaba wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Allah barik fi Rajaba wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Gelem poso sedina ning jroning wulan Rajab ganjarane padha karo poso 30 dina. Gelem sedekah ning jroning wulan Rajab, man tasaddaqa fi Rajab ba'dallahu minan nar. Sapa wonge sing gelem sedekah, gelem ngetokne duwite, gelem ngetokne rejekine, gelem sedekah mbuh kuwi dhuwit, mbuh kuwi panganan, mbuh kuwi tenaga, wis sedekah niku bentuke kathah. Jenengan bakal didohni saka geni neraka. Kami dari huru bintoro farhon min wakrihi fil hawa kata mata haroman. Jenengan bakal didohni saka geni neraka sejauh burung gagak yang lepas dari sangkarnya, yang tidak pernah kembali karena mati sudah tua, karena mati karena tua. Artinya apa? Nek jenengan iku gelem ngetokne rejeki nulung utawa sedekah ning wong sing sak ngesore panjenengan utawa wong sing ra duwe, niki jenengan bakal diharamne saka geni neraka sak ado-adoe, didohne sak ado-adoe. Mulakno kawontenane kegiatan-kegiatan ngeten niki sedaya ingkang nyengkuyung baik tangga-tangga lapangan, sedaya ingkang derek nyengkuyung melalui sound system apapun itu, melok iki mang melok ngaman niket mulai dadi banser sembarang kalir, kula yakin dadi ahli surga kabeh. Sing hadir ya muga-muga dadi ahli surga kabeh. Amin Allahumma amin. Sik kula tangleti niki apa wong Jepara kabeh ngene iki. Sing luar Jepara ya enek. Sing wedok kan ya jal. Ngendi inggriane? Lamongan. Kuwi lho sing kudung ijo yo mae ndi nduk klambi putih. Bumi Aji Purwodadi jajal wi wedok iki Purwodadi. Purwodadi sedum-dum dhuwit ae mari ngomongne sedekah sedekah. Tapi iki duwite rokok 23 mang lho. Aku mang dititipi dhuwit 23. Sedekah. Salam, salam. Tenang, kowe iki roh wong wedok berik-berik kaya wedhus. Yo dikawekke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Pita. Pita. Omahe ngendi, Pit? Grebekan Purwodadi. Grebekan Purwodadi kok kene cedhek ora to, Wi? Nggih, lumayan. Setengah jam? Luwih, kalih jam. Heh? Kalih jam. Porong jam wi mahku Kediri wi. Mahku Jombang lah. Karo sapa, Pit, sampean? Di ibu Teng wingking. Loh, pisah. Kula ditinggal ibu teng wingking. Loh, kualik no wong awak mending ngarep ya kue ninggal ibumu no, Beh.
Bermasalah pita iki. Ndek mau Jawa, Gus. Oh, Jawa. Terus sampean pengen ning ngarep. Ibu mundur. Ibu mundur ngiyup. Hati-hati lho garangan bahaya. Cek kuliah sampean. Mboten. Lah saiki wis rabi. Dereng mengke mawon. Oh, rabi engko sik. Rondo lambemu iki lho. Kowe iki ora ngerti statuse wong muni ronda, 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 ronda. Dirabi pitambuh engko. Eh Pit, ngene iki mang mangkat jam piro sampean? Jam 2:30. Ya Allah. Linggone kene ke jam piro? Pripun? Linggone kene ke jam piro? Duduk di sini. Jam gangsal. Wah iya. Lah ngene apa ora keju to Pit? Mboten. Enak teng mriki Bu Gus, daripada teng Jawa Timur. Enak ning kene. Lho kowe tau to ning Jawa Timur? Nate. Ning ndi? Bojonegoro wingi. Ning alun-alun. Lur, ning Bauri mesian kae. Kula disengeni ibu-ibu, Gus. Disengeni lha nyapa? Dipek mantu paling. Ora Pit. Dadi awakmu iki ngetutne aku ning ndi-ndi ae, ho? Nggih, mboten sih, cuma nggih. Paling adoh ning ndi? Kula kan nate nyambut damel teng Gresik. Kula nggih nate nekani teng Gresik ning. Masya Allah. Lah ngono iki nyapa sing kok demeni apa? Wong-wong nesue lho kok parani. Aku kan yemek muring-muring ngelok-ngelok nih uang kok parah nih nyapa? Kulo nggih ngumumi rencangi Gus. Eh? Ngumumi. Wo umume. Krono bodoh ngaji akhirnya ngaji. Nggih. Oh ya wis. Ngene nek sing kok rasane apa Pit? Yemek demen ngene. Nggih enak mboten mawon. Ayem ngono? Nggih. Lumayan nyawang ganteng ngono. Ya. Lumayan. Lumayan raiku kena didak wah. Wes ngene Pit, selawatan apa sing apal Pit? Iso 1 juta. Reve mawon, Gus. Heh? Reve mawon. Apa wi? Maksudnya selawatan tapi reve mawon. Ora ya selawatan sing lengkap apa nariyah apa tibil kulub apa fatih apa selawat badar apa selawat apa ngono lho. Munjiat ya kenek. Rohi fidak, Gus. Apa wi? Rohi fidak. Wih kok sidah wih. Nek, sing selawatan ra enek. Kaya aku ndiki muni ngono ning Ponorogo ya enek yoan. Ayo selawatan, apalmu apa? Iku-iku. Beh, bucah tolol lah. So iku-iku ibi ya. Ya selawatan ini loh. Munjiat enek. Selawat. Wah, keh toh selawat ki. Dan toh, selawat apa? Pit. Lumayan 1 juta loh. Wah, malah Habibie arep makili lho. Lah iki apal kabeh Habibie malan. Iso 10 juta iso entek engko, he. Lah pripun iki, Gus? Ora apal blas. Apale apal. Lek. Lek nari andang cepet selak wengi. Nari ya pripun? Allah. Allah. Alah, lah, ndang wis rasah takok. Allahumma sholli sholatan Kamilah tawasalim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illatin tan halu bil uqdu watan fariju bil kurobu watu kodo bil hawa iju watun nalu piro ibu wa husnul hawatimi wa yustaskol omamu biwajihil karimi wa ala alihi wa sobi fiuli lam atiu fasim wa nafasim bi adadi kulli ma lumillah as ngono rezeki muduk dhewe ya to iki kok 2-3 sama Mas Kahfi ownernya apa to Mas Kahfi jenengan Mas balap wah iki yo jan bola kuwi iki berarti racing to jenengan trail, trail nopo-nopo mas?
Wow, onlinean ngoten-ngoten iku. Wow, TikTok. Siap. Tak blonjome sampean lek no. Mesti diskoni ya toh. Niki untuk duit 1 juta. Keng Mas Kavi sama itu. 23 rokok. Terus untuk jilbab karo sarung, sarunge isuk wehno calon bojomu. Paringe bapak. Oh. Wehno calon bojomu ae. Mboten paringe bapak mawon. Ora, maksudnya esuk nek arep rabi kuwi lho. Karena aku mesti rabi to. Iki biyen nek kaya gusida, Mas, ndi brosong latu-latu. Ngapunten, Beb. Pesane mboten tegang. Kusun nggih. Ya, padha-padha. Sehat-sehat, mugi sehat. Ya. Sing rondo enek ora iki? Nggih, salam tutupen, Pit. Wis, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rondo. Rondo ndi? Lho, sing ngacung sing rondo, aja kancane sing ngacung. Kae sing nggawa aku wae. Ah, rondo ngacung ini acaraku iki lho. Ora enek acara liya. Kene yo. Dilunglungne gen cepet. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Suniyati. Daleme. Petekean. Petekean iki kene iki ya. Jeparah. Oh, Jeparah Kota. Ya. Dua, berapa menit? Tadi berangkatnya setelah sholat asar langsung ke sini, Gus. Masya Allah. Jadi nyapa tuh wong-wongi kok sore-sore ngono iki? Dua men pol. Gen oleh gen ngarep ngoten e? Nggih. Jenengan bojone temu ndi, Bu? Ten griya. Ngapusi aku iki. Paring asma sinten jenengan? Suniyati. Berarti ora rondo? Mboten. Lah bojone ning ndi? Ten griya. Lalek kula mbeta bojo kan berarti ten mriki, Gus. Berarti kan kula dhewean, le dhewean kan padha-padha ibu rondo-rondo. Sak sirmu mak, mak putrane pinten jenengan? Alhamdulillah nembe 3. Nembe 3? Nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah. Nggih pun, niki entuk sangu. 300.000. Wis, sing rondo tenan aku golek iki. Nek ra rondo aja ngacung. Niki Kang Mas Kavi entuk doorpress. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Sing rondo tenan endi to? Iki udung ungu iki warna janda iki. Bu Sumiati wehno to? Oh, nggih. Matur suwun, mugi-mugi berkah. Amin. Gus Idan tetap sehat, amin. Lancar, tetep ganteng. Amin. Mbak, iki lho tampan ono. Nah, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Mbak? Mila. Dalemi. Mindehen. Ngendi? Mindehen Goda. Jepara wi ya. Nggih, Jepara. Kecamatan iki ne jenenge yo ngeri-ngeri angel-angel. Mindehen, kerajaan Mas Lembien yo kene yo. Heeh, Mindehen. Mbak sapa? Mbak Mila. Nggih. Bojone ning dinginan. Tinggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus putrane? Tunggal. Meninggalnya berapa tahun yang lalu? 8 tahun. Putrane setunggal. Saat ini anaknya umur pinten? Anaknya umur pinten? 11 tahun. 11 tahun kelas piro wi? Gangsal. Terus lha napa mboten nikah malih jenengan ya? Mikir pepetno leken, aja digua. Piye? Nggih. Dereng pengen. Oh, dereng pengen dhewe. Nggih. Terus aktivitas di rumah napa? Aktivitas ning omah apa? Kegiatanmu ning omahnya apa, Mbak Mila? Jalan. Aja tak kok kancane rasa kok nggep kiwa tengenmu. Jarno. Wingku njok bagian nek awakmu entuk dhuwit. Jawaben dhewe. Nggih. Ning omah jualan apa? Online. Online napa?
udung kali wedak. Mikir pas no kaya aku gini gini. Lah, udung karo wedak. Okay. Oh, nggih. Yowes segi dimodali karo Mas Kavi karo 2-3 karo bolo-bolo dari si apa ini? Caimin, Caimin sinten? Pundi? Oh, dari Caimin Jepara. Ah, pun. Iki nge anak jenengan 1 juta, nge jenengan 500. Suwun nggih, Gus. Wes. Pengen rabi urung? Mboten. Oh, mboten. Berarti kowe ora ketompo, Cah. Wes golek perawan e. Matur suwun nggih, Gus. Nggih. Padha-padha. Tugasku wis mek ngedumne dhuwit ngene iki. Bundi, kocok motonan, mikir jaluan, wes, beh, mikir panggah, wes, weh no, mumet aku, kene lo, weh no kene, he, ksh. Mil, mila, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, dari caca iso teko kene nyapa iki, konten kreator gorongane dua alam ning kene nyapa iki, cing di, bundi. Wes lawang lanang, lanang kuwi, garangan kuwi. Dan juga ini plek. Wes to bengok-bengok ambek lempoh, ora ana nek tak celuk. Terus nek ditakoni aja tolah-toleh. Jawab, yo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Kastur, Gus. Kastur. Oh, tak kira spring bed. Kaget aku. Pak Kastur. Ya. Dalamnya pun di? Dari Kudus tapi domisili Tangerang, Banten kalau Gus. Domisili masih sana. Dan ini kok bidal yang pun di? Dari Kudus Gus. Pindah ke Kudus. Oh dari ke Kudus nih kok. Ya. Kali sinten pergi? Kali anak istri Gus. Kali anak istri. Berangkat ya. Jam berapa? Jam 3 Gus. Oh. Sampai sini jam 4 ya. Kok yuk nekat? Terus di depan sini. Belum ada orang Gus tadi. Belum ada orang. Iya, sesuk nenek budal hamin satu ngewangi pasang son. Waduh. Insyaallah Gus, insyaallah. Ya Allah, ini pertama kali ikut pengajian saya. 2 kali Gus, waktu itu di Kudus yang di depan itu loh, di depan apa itu? Di depan ada kuburan Gus. Ngendi ya wi? Oh itu depan kuburan terus. Podiumnya di depan kuburan pas. Wok Kudus wi. Betul Gus, betul. Kudus. Me juragan anu kait apa kudung iya kudung. Iya Gus ngerti. Betul, ya Gus. kelingan iya. Sampai jenengan kan yang kuburan ya an wah boten pasti manggil ini berani lho. Gus saya di masjidnya ya Gus ya kelihatan jeneng ya. Arek kuburan tapi kuburan ya bek loh iya Gus sudahnya cacai ra almarhum pisan ya itu insya Allah itu malaikatnya cuti kali Gus ikut ngaji semua itu cuti apa ini rabu dendelok malahan iya betul Bes, alhamdulillah. Nek jenengan memang demen gak Pak kegiatan ngeten. Wah, setiap hari Gus saya nonton Gus Idam setiap hari. Nopo ngoten niku alasane, Pak? Wah, seneng bukan main, Gus seneng. Kadang-kadang sana ini sendiri, Gus. Nopo, istri Pak? Kadang-kadang ngilokno lho kok nangis terus kalau ngene iki ya. Lah nopo? Ya seneng, Gus. Waktu ada dadi guyu-guyu dhewe nangis aja. Iya, dengerin Gus. Iya. Tragedi mie ayam, terus tragedi bandara. Terus tragedi apa itu sih paling seneng saya Gus, dengerin cerita Gus Idam itu. Oh jadi kehidupan gue kok sinetron ya? Iya yeah, bener Gus. Tapi ya orang gaya lah, aku tenanan loh ngono. Iya. Oh ya Allah, ya Allah. Oh ya sana seneng terus seneng. Niki mungkin langsung mulai nih Kudus. Iya Gus, iya. Nah. Gepon, kon nyapo ya ibu naik. Saya biasanya solawatan Gus. Nopo wi? Biasanya pujian di masjid-masjid itu Gus. Apa pujiannya? Ya apa aja Gus. Coba, apa aja coba. Awa selat naria lagi bos yang agak panjang. Oh coba bodoh haru kancane ku bodoh haru pita. Bil kulub. Di bil kulub. Ya, ya bil kulub. Allahumma salli ala sayyidina Pena. Muhammadin di bil
qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa ziyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iki nek cara kok lantune pas mari adzan subuh ngono kok enak dirungokne iso turune hae dhewe. Iya biasanya subuh Gus ae Gus. Heeh, saking penake mesti turune iki. Suarane penak manual ngono modele. Klasik. Klasik lawas klewas. Ji. Loro. Piro ya penake? Iki bojone tapi jek urip kabeh kok. Jaga akeh rekno. Komplit Gus, komplit. Ah 700.000 wae. Ah matur nuwun Gus. 700.000 wae. Omahe kudu sadol lho. Iya Gus. Gus, saya mau minta doa Gus. Niki sarung. Gus, saya mau minta doanya. Apa? Saya lagi buka usaha toko material, mugi-mugi lancar Gus. Amin. Sugih iki mesti ya. Wah, enggak Gus. Toko bangunan toh? Betul Gus, betul. Kok duite akeh iki. Enggak Gus. Piye? Lagi merintis Gus. Dikurangi. Cah-cah ini rame lo urunan ra ikhlas lho. Bene selain seloroan gen celuk-celuk kancane gen tambah suku. Gus terima kasih banyak Gus. Semoga Gus Istam sehat selalu sekeluarga. Sama-sama semoga Pak Kastur. Semoga semua yang sengkuyong resi balap. Semoga sehat selalu banyak amin. Rezeki. Ya. Tambah barokah Gus. Amin. Ya. Bon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mikir dibalik nih. Lah, mau ngomong nih recep wis. Saat niki nek ditinggali Mas Kahfi niki yo cik nom. Yo wis sukses ngenek nih acara yo saat ini gedine. Yo wis duwe penggayan. Pun nikah Mas. Pun nikah putrane pinten. Dereng gadah. Wis muga-muga berkah acara dalu punika dianugerahi putra ingkang minas solihin. Lah, salah satu keberkahan ini kudu belajar ae dhewe kabeh. Jek enom bagus di saat orang lain bingung cari pekerjaan, di saat orang lain bingung piye iki jodohku kerja ning ndi, dodolan apa bingung. I Mas Kahfi kok iso koyo ngene napa? Ternyata di dalam hatinya selalu berupaya untuk menaikkan derajatnya kedua orang tuanya. Loh, contoh koyo Mas Kahfi ngene, umur pinten to Mas njenengan? Umur 26. Iki nek cara wong ra duwe keimanan sing kuat, duwe rezeki giyah ngenekne acara ngene iki. Bener ora? Ae pilih nggih seneng-senenge nggih hura-hura nggih foya-foya. Tapi krana bocah iki mang duwe keimanan, umur 26 saudara Kahfi iki mang pengin munggahne derajate tiyang sepahe leluhur-leluhure sing wis kapundhut. Niki sing didongakne niki bapak, bapake panjenengan. Bapak Munasir. Nah, mulane pengin ngunggahne derajate lho Gus, napa hubungane acara niki kalih ngunggahne derajate almarhum Bapak Munasir? Uang niku nek gelem dongakne wong tuane utawa mbah-mbahe sing wis sedo, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Dadi biyen ni sahabat iki didhawuhi karo Kanjeng Nabi, turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Mayit iki iso diunggahne derajate sakwise ninggal. Menungso iki lho wis dadi mayit bakal iso diunggahne derajate. Akhire sahabat krungu kabar niku langsung tangkret. Ayu Rabbi ayu syai'in hadhihi. Demi Allah pripun kok saged ngoten niku wong mayit, wong sing wis mati. Wong sing wis ora iso nyapa-nyapa jariah ya ora iso ngibadah ya ora iso. Kok iso diunggahne derajate? Ternyata dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waladuka istaghfirolaka. Nek wong kuwi mang duwe anak sing anak kuwi mang gelem ndongakne wong tu wane. Mulakno wonten hadis lintun nggih dawaken idamata ibnu adama in kota amaluhu illa min salas. Nalikane anak Adam niku ninggal semua amalnya terputus illa min salas kejaba telung perkara sedaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih. Sing nomor telu napa? Awwaladun sholihun yat'ulah, anak sing soleh sing istiqomah ndongakne wong tu wane.
Muga-muga berkahi Mas Kahfi ikhtiar munggah nih derajati wong tuane. Insya Allah dalu niki muga-muga almarhum marem bungah padang kubure jembar kubure lan mugi-mugi dipun paringi husnul khotimah. Loh Gus, jenengan kok ngertos dalu niki Bapak Munasir, Bapak almarhum Munasir. Almarhum Bapak Munasir kok dalu niki canjange jenengan bungah. Jenengan ngertos keng pundi? Kula kemutan dawuh Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi niku ndawuhi Sayyidina Ali. Ya Ali, he Ali rene tak omongi. Tasodak ala mautak sodako sisihno bondomu kanggene uang sing wis ninggal. Tasodak ala mautak. Mari kuwi fa inna Allah taala qad wakala malaikatan yahmiluna sodakotil ahya'i ilaihim. Nek jenengan niku online biasane liwat kirimane napa Mas JNT ngoten niku. Lah. Nek dalu niki sing ngirimne dongane Mas Kahfi ning bapak ini ki malaikat sing dadi kurire. Mas Kahfi ge acara ngeten iki langsung Gusti Allah nimbali para malaikate. Hei malaikat Reneo, kelo Kahfi nglumpukne wong sak lapangan, kelangan duit semene nggih nyewa son semene panggung semene iki nglumpukne wong keamanane ngene-ngene-ngene mangane sotone sakmene. Wis iki ganjarane terno ning me bapake sing wis ninggal. Masya Allah, mareme almarhum Bapak Munasir niki ngalang-alangi nalikane ning donya iki karo Mas Kahfi iki ditukokne lemah pirang hektar ngalang-alangi ditukokne alpat 5. Kranten punapa fayafrahuna biha asyadama kanu yafrahuna fid dunya. Mareme niku wau ngalang-alangi nalikane urip ning donya. Niku wong mati niku ngoten niku. Mulane panjenengan niku nek bingung, Gus, kula niki pun mboten gadah tiang sepah. Riyen nalikane tiang sepah kula tasik wonten, kula dereng saged mbahagiakne. Kula dereng saged nuruti napa dawuhe. Aja meneh nukok-nukokne. Nalikane tiang sepah kula tasik wonten niku kula mbethik nakal garangan nyel niku lho. Lah sakniki kula wis sukses dadi wong mulya, pengin mulyakne wong tua kula pripun? Carane istiqomah ndongakne wong tuane panjenengan. Duwe rejeki kirim sedekah. Undang tonggo teparone panjenengan hadiah no ganjaran nih kangge almarhum. Insya Allah niku yom bungah nih almarhum. Jadi marmeng ngalang-alangi diurip neneng dunyo. Wayakuluna Allahumma fir liman nawaro kebrona wabashiru bil jannah kama basyara nabiha. Mari kui almarhum Bapak Haji Munasir gentin dungak nih. Ya Allah Gusti jangan bungahaken kangge surgane panjenengan tiang-tiang sing sampun nglumpuk teng lapangan niku wau. Sing sampun ndongak niku lho niku wau. Sing sampun madangi kubur kula niku wau ya Allah. Dadi ngeten iki almarhum ya genti ndongakne. Ge insyaallah dongane almarhum kalih panjenengan mandi almarhum. Karena nek wong mati wis ora iso maksiat neh. Ngene mboten. Kowe tumon wong mati karaoke. Kowe tumon wong mati ngeslot ngono ning dhuwur kuburan. Ora tahu to? Wong mati kaya wong-wong iki rujaan karo hibah akbar tumon. Enek wong mati mayit-mayit wedok ngitungi bandane tanggane ra enek to. Lah eneke sing urip-urip ngene iki. Sing tukang rasan-rasan wonge teko. Nah, kudung apa? Wo biru. Ya wis aku manut cacah iki lho. Mila luar biasa. Luar biasa Mas Kahfi, mugi-mugi jenengan niku sregep ndongakne tiyang sepahe ngeten iki istiqomah. Istiqomah. Terus deloken Pak, kabeh wong sukses, kabeh wong mulya iki mesti duwe keistikoman religius. Kuwi mesti. Ora enek wong mulya kuwi ora duwe keistikoman religius. Pomo enek wong mulya, iki engko biasane ya ora suwi nek ora duwe keistikoman religius. Tapi nek wong duwe keistikoman religius, insyaallah suksese kuwi ya tambah sukses. Yo awet bertahan lama. Kuwi nek duwe keistikomah religius. Mbuh kuwi istiqomah sedakoe, mbuh kuwi istiqomah ndongakne wong tuane, mbuh kuwi istiqomah entengan makmurne yatim-yatim, makmurne rondo-rondo, wis pokoke duwe keistiqoman. Insyaallah wong nek duwe keistiqoman suksesnya akan dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Pun mboten usah dangu-dangu niki mumpung wulan Rejab ayo bareng-bareng ngerok rahmate Gusti Allah nggih niku ae nek hadroe ora to iki wonten
mengke wayah maulaya sol tabun ya dro jajal nalikane kula matur Nabi Putra Abdullah jawaban Nabiullah Muhammad tanganmu angkatan sing dhuwur ngene ya dudone nek sampean butuh rahmate Gusti Allah ngono ya nah sampe aku muni ping papat mari kuwi maulaya sol hadroh lagi nabuh pokoke wayah Nabiullah Muhammad angkatan tanganmu mari kuwi dukno ne Nabiullah Muhammad diangkat tangane duk nene ngono ya walah maulaya hadir atine padang umure barokah penting pelajaran dalu punika napa dibalik kesuksesan seseorang pasti ada keistiqoman religius salah satu yang bisa menyebabkan orang itu sukses dengan cepat berbakti kepada orang tuanya keranten wong niku nek entuk ridhone wong tuane wong kuwi mang entuk ridhone Gusti Allah salah satu untuk menggapai ridhonya orang tua yakni dengan istiqomah mendoakannya. Nek wis ninggal jaluk no ngapura ning Gusti Allah. Tasik sugeng Gus, ya dijaluk ning ngapura, ya dibahagiakne, ya dinut. Insya Allah jenengan suksese cepet. Napa malih tiyang sepai panjenengan istiqomah gelem dungakne panjenengan. Dungane wong tua wedok niki ngalang-alai dungane wali puluhan. Mila monggo sing duwe ibu diawet-awet didadekne jimat terbaik dalam keluarganya insyaallah jenengan selamat dunia akhirat bejo dunia akhirat saking kula kula ngapunten ingkang kathah nggih sak jeringe biasane teng akhir pengaosan kula tak jak istighfar bareng-bareng nggih niki wulan Recep niki sing sae jenengan ngatah-ngatahken maos sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi niku lho La ilaha illa anta ilahirih niku lho niku sae bulan Recep niki nggih wis pokoke dimpet enggak iso nglakoni amal soleh minimal meneng wong huru hara niki sing paling apik Al Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma inna nas'aluka 'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah fid dini wa dunya wal akhirah Allahumma habib ilainal iman wa zainuhu fi kulubina wa karih ilainal kufra wal fusuka wal isyan wa ja'alna min rasidin Allahumma rizukna taqwa wal istiqomah wa khusnal khatimah Allahumma rizukna rizkan halalan tayyiba min haithulayah tasib ya Allah husan khasah babak munasir ya Allah kalian sedoyo ahli kubur ingkang dipun khali dalupunika ya Allah Mugi-mugi ya Allah paring husnul khatimah ya Allah Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu ya Allah Allahumma la takrimna ajrahum la taftinna ba'dahum wa'afirna walahum ya Allah Ya Allah Allahumma salimna ya Allah salim dunyana wa akhiratana ya Allah Allahumma rizukna taqwa wa istiqomah wa khusnal khatimah Allahumma rizukna rizqan halalan thayyiban min haitsu la yahtasib ya Allah Ya Allah mugi sedaya jamaah ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah ya Allah rizki ingkang kathah barokah ya Allah keluarga ingkang barokah ya Allah keturunan ingkang minas solihin ya Allah Ya Allah, mugi-mugi ingkang kedah penyakit inggal panggih, judunipun obat, ingkang kedah masalah inggal panggih, jalan kuaripun, ya Allah. Ya Allah, ingkang kedah utang-piutang, mugi-mugi ingkang sakit, melunasi utang-utangipun, ya Allah. Ingkang kedah hajat, mugi-mugi dalupuni kau kabul, ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha, min jami'il ahwali wa afat, wa taqdilana biha jami'al hajat, wa tutahiruna biha min jami'i sayyat, wa tarfa'una biha indaka la darujat. Wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Mas Kavi kula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah terus kula kalih nyuwun kerja samane para jamaah nggih kula enten jam kedua mungkin mboten tutut mesakne yang kayak idalan ya, aja disek ya. Nah, so kapan-kapan tak dolan rene neh. Nggih, ngoten mawon. Saking kula cekap semanten, ngapunten ingkang kathah, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala ni'amillah, la haula wala quwwata illa billah. Mohon ya dikasih jalannya Bapak Ibu sekalian demi kelancaran acara di malam hari ini. Sekali lagi terima kasih dari segenap semuanya yang hadir. Terima kasih dari Resi Balap Home Industri.